Sebelahku bersama Mbak Lia ada Ngidam Sar. Oh iya, ini biasanya soal. Ya mesti bareng suara eling. Jumpa kalian suasana niki Bu diaturi sunggal tembang Ngidam Sari. Iki pokoknya meriah banget nih karo swara eling, Pak. Niki sing bagian mburi ya surak-surake ya pas. Iki ajare mbiyen pertama kayak nganggo cething, kayak nganggo tumbu ngono lho. Ning tekan nggone kok ya iso apik ngene, Bu. Nek sing niki mesti sok bodoli nggon mbokne wadah wedang. Mulane sampean galon. Bodoli galon. Mulane tak omongi sampean aja seneng nek dadi bojo sing dram. Aku mah. Ayo tutuki terus. Wah, ya iso bongko. Sing penake tukang orjen. Sak pijeti ya, Pak ya. Dilus-lus ngene. Ah, ya iku sing pasti sumpek ya Mas. Sumpek meneh tukang suling. Anane kok tiap bolongan dimpeti. Ah, kuwi biasane sok golek bolongan. Ayo. Heeh. Monggo pun lajengaken. Nggih. Nalikane ro enggal atiku lamane sira wong bagus. Lintang yang lagu sing sayo sing rukun hae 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 ayo joget sih mangga Pak. Setyo ning ati
mburi kok ya seneng banget kon. Aku rene-rene kok ya sampean gaya nang ngarep ngene-ngene to piye. Iya ya Yo Mas. arep selfie ngene iki lho. Garak selfie ya Mas. Heeh, selfie dhewe karo mbake kok mau. Iki ya pancen suasanane nggih jumbuh. Iya, alhamdulillah. Haredang ya Mas. Oh, ora dikai udan seneng ya udan ya berkah. Niki ya Seneng ya panas. berkah. Heeh. Yen ora terang karo udan kan ya repot nek nandur tomat cara banyu ni sapa. Ngoten. Ngono, mulane kabeh kudu bersyukur marang Alhamdulillah kalian Gusti Allah nggih. Gusti Allah. Monggo lajengaken. Nggih. Nalikane ro'andalu atiku lamlamane sira wong Aku ke bingung. Nek Pripun, kalau Mas? sampean ke